Antasari. Uripmu kejarang-jarang kebasan sedina mangan. Telung dina ora mangan. Kowe munduk ing pengarepane Ranggola. Jaluk tulung karo Ranggola. Nanging sakwise kowe udah digangslo tumpang ing nomor ratu ing kraton Mojopahit. Kapan pisan kowe orang rewes karo Ranggola. Kowe orang melu karo Ranggola. Keparat Dewi Jaya. Simpen pedangmu. Ragake. Lanang-lanang dhewe. Nek tak sawang kowe iki wis ora bocah cilik meneh. Kowe iki wis pepangkat bupati. Kowe iki peranganing saka guru negara Majapahit.
Lho kok ora menehi conto marang kabeh para kawula. Tumindak sak senengmu dhewe. Ngedir-ngedirke kowe jado. Ngendel-ngedelke kowe pideksa. Umpama ditantang gelut kowe wani. Sampeyan gelut. Nggih. Kowe isih gelem gelut. Nggih. Yen isih gelem gelut bacutke nggonmu gelut. Nanging mungsuhmu dudu nabrang. Mungsuhmu dudu lawe. Ajeng. Tabrakan wong tuwa kerubutan. Nalikane Pendhapa Agung sineksenan kabeh para kawula nayakaning praja kowe padha padudon pendhirahan Wirpatna mbok yo eling sadurunge kowe dadi adipati biyen kowe dadi prajurit Bayangkara mongko prajurit Bayangkara duweni adek-adek catur prastya Bayangkara haniku Satya Prabu prajurit Bayangkara kudune setya tuhu marang sesembah. Rungokke kowe barang. Bayangkara haniku tansah tresna. Tegese padha-padha prajurit Bayangkara ayo padha tresnanono ngrungkepi bumi aji negara Majapahit lan kawruhan. Bayangkara haniku Hangin yakin usah. Prajurit Bayangkara kudu bisa nyingkirke mungsuh sing arep ngrubuhake negara Majapahit. Ora mungsuh karo kancane dhewe. Keng pungkasan Bayangkara haniku Ginung Pratidina. Tegese prajurit Bayangkara kudu sepi ing pamrih, rame ing gawe. Ana pegawean aja arep-arep opah. Ora anak kowe. Opah mbok jaluk dhisik, gawean ora kemantek. Ngisin-isin wongku. Mbok yo eling. Kowe nyang Tuban disembah kabeh para kawula Tuban. Kowe nyang Ngapringan sembah kawula Mapun. Yen isih bacut kowe kepengin gelut mungsuhmu tuwekan iki. Tuwekan iki mungsuh. Sawetara supaya sirep perkara iki. Kowe bali ana mapring. Wong loro ora kena pilih. Siji kabeh siji ngeye. Bejo. Ana pamanmu. Ora ana kowe paman kelakon. Ketok durung. Paman Kensur. Mergo saka tumindakmu. Mergo saka tumindakmu. Wong tuwa melu kepet. Urung tan urung aku sing diluputake dening saudara. Nek waku wong tuwa ora bisa tutur-tutur karo kowe. Mula kan iku. Perkara iki ora usah dibacokke. Ayo bareng-bareng lenggono. Ngestokke apa sing dadi kersane Sinuwun Prabu Kertareja. Pak Kanthi sowan mengko paman sing nyuwunke pangapura. Paman Kensur. Lawe kepiye? Menawi Ronggo Lawe kulon sowan wonten ing Kraton Majapahit. Bejo Ratu Majapahit. Nanging menawi Ronggo Lawe boten pun sowan ing Kraton Majapahit. Teges Ronggo Lawe bali. Lawe. Lawe. Mumet rasane bocah.
Ono. Weh. Liwat duri ra itu ngarepan kok jegal. Sikil aku mlebu. Turu.
Saiki pendhi to saiki. Griwo. Aku ora kei. Griwo. Kancane sekolah kabeh. Kancane sekolah kabeh piye apa ae.
basa Jawa ae, aja kok bisa Jepang. Jawa. Kayak wis bisu ibu bisu. Bisu ibu. Satu. Mana? Ayo, jangan. Mas, mana? Cepat. Mana? Ada. Bisu ibu bisu. Waduh. Apa lah? Hah? Oh. Oh. Ora. Waceh. Ya wani pentol waceh. Iku basa ndi? Waceh. Apa? Iki kejar iki. Mas. Kau tahu tidak asam.
Asu piye? Piye lho? Hei. Oh. Mata udah diledek kok nggo kathok kok cocok. Mikir aku. Entuk, ngopeni tas aku. Ayo Tuban, waktu aja boy. Sikilku loro ketembak. Matuan coba we. Ada paluang mau coba. Ayo. Hei, Pejo. Ini mau apa cah? Gas. Oh. Iki lapu Sandi. Aku kancane sriwat-sriwet. Aku mang nunggudak musuhe. Musuh sapa? Lah musuhe Itu mangko. aku Rindo. Jangan tak lama. Padanya
mati wis pirang tahun, pirang dino, pirang sasi. 7 tahun 7 dino. Weh, 7 tahun 7 dino. 7 tahun 7 dino. Banget suwene iku. Lah iya. Jeneng kamu sapa? Mulane ra iku ajur. Yo, jeneng kamu sapa? Seksoe. Jeneng kamu sapa? Jenengku Yo. sing kawak sing Sing kawak opo? Sing kawak sapa? Hei, Ngomong bae. Hah? hei, Jeneng kamu sing kawak iki sapa? Udah deh. yang anyar. Balik. Balik. Mike mati. Hei, kowe iso mati kenapa? Mati mungkin apa, Cong? Tidak pitik. Cangkeman. Kita uji lho. Heh? Pitik iki semene. Tidak, tidak kowe langsung mati iki piye lara-larane? Pitik ning dhuwur truk. Ngomong ae dipindas truk ngono. Lah kaya lambemu. Wis ngene ae, ape-ape nate. Kowe balik nang kubur ae. Balik wae. Wah. Lah jaluk. Jaluk piye? Heh? Jaluk piye? Taline ujung kabeh. Tali sing duwe. Dhuwur ini. Oke. Taline kok lucu-lucu ndut. Dhuwur sirah iki lho. Masa sepeda sok ngumpul boculi. Dhuwur tengah ngisor uculi. Jero barang. Jero diuculi kabeh. Kabeh. Aja kliwatan. Kabeh pokoke. Sabar. Apa sabar merantau kok. Es. Apa? Eh, sebudani itu pocongnya di sini. Iki apa? Hah? Pocongnya di? Lah iki apa pocong apa? Lah kok kene? Lah iki sing nganggo aku kowe. Lah goblok. Kok nganggo pocong? Kowe musuh kok. Lah ya medeni kowe iki kok malah. Ngawur. Bar kudu bar. Lah iki mau diganti wong. Lah wasok kene musa apa ganti uang? Cong. Ini ganti gimana? Cong. Cong. Apa? Tak coba cancong-cancong ae. Cong. Ayo. Wis tak coba sama wedi tak bengkok. Kowe Iki ya beton nang sok. Wis ora tak coba sama wedi dah. Wis tak coplok. Duwe aneh. Lu duduk. Delok toprak kene. Ayo. Patrim takli Kindi joy.
Panas, waduh, panas kabeh. Aduh, sikilmu. Asik, selamat malam. Oh iya. Asik. Oh iya. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan, nama saya Endang Sulastri. Nama saya Endang Sulastri. Iya, genten apa? Gantinya nih. Nama saya muncul. Kowe ramene, Cik. Rame apa buyar kan? Ya kok iso? Hujan. Ora sida udan ya, Dik. Ayo balik berisane meneh nang arep panggung ngono. Seneng aku iki. Kok seneng? Lah hujan. Hujan kok seneng itu piye? Mbak kok ora garing kan? Dongane akeh Dik ora udan ora ngono. Penting disyukuri ae ngono. Iya kan? Yo bengi iki minangka ya udan iki minangka dianggep wae rezekine sing duwe gawe ngono. Amin Allahumma. Lumere karo kanca-kanca kabeh penonton kabeh amin Allahumma. Alhamdulillah wis ngono ae. Kuwi ngono lakone wae iki sing dintane kok bapak dagelan ngono. Iya piye kan? Iya wis saudungan kok. Ini lho, karepku sowan desa Gedangan kene, Kecamatan Rembang, Kabupaten Rembang ya. Acarane apa ya? Pernikahan ngono. Iya kan? Walah, muga-muga ngantene sama wae ya Kang. Ndang tok momongan ngono ae. Wes ditekakno nang Gedangan kene lho. Seneng Wahyu Manggala pimpinane Lek Mogol. Asli saka desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Suwi ra sono Gedangan ya Kang muncul. Heeh. Oh, lali menawa karo Wahyu Manggala. Lah iso yo piye? Kudune piye ini lali? Yo langsung ae nanggap Wahyu Manggala hubungi nomere Pak Mogol ngono. Piro Kang? Oh, ada nomere kowe iki lho, nomere 081 228 asik 128 19 iku lho langsung ae Kang, apa sih aku njaluk ocing Kang sing dis ngono. oh gampang langsung aja dikasih WM mode siap langsung lifting WM lifting ayo bang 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 bang
aku ngajeni kowe. Aku wedi karo kowe. Ning saiki ing Mojopahit aku dadi wong angka loro. Mula kanthi kuwi. Jebul kowe manungsa sing kurang tata. Ing pangarepane Sinuwun Prabu Kertajasa Jayawardana. Muncrat itu pendirangan mripatmu sing kok katunke mung darmamu dhewe. Ning darmane liyan ora kok katun. Mbok yo kowe kudu eling lawe. Abdi Mojopahit ora mung kowe sing kangelan. Aku uga gedhe lelabuhan tumrap negara Mojopahit. Kang angka kaping 2. Mbok yo kowe kudu ngelingi nalika perang musuh negara Tartar. Kowe arepno sangka tangane Kaisar Kubilai Khan. Sapa kang ngrametake kowe? Ora prajurit liya-liyane kae ora. Ning sing nyelametke nyawamu Haryo Nambi. Ning yo kene. Kowe ngoceh. Kowe nyepele aku. Kok anggap isaku mung icep-icep jangan. Kok anggap aku isamu mung dadi jurutang. Apa kaya ngono? Patraping satriya lawe. Nam. Arpa kowe ngoceh kaya betet 1000 basan. Ora bakal tak pae. Sing bak lamun kowe isih dadi patih amangku kuming kraton Mojopahit. Mojopahit bakal tak gawe Karangabang. Yen bisa Kertajasa bakal tak lorot panuduhan. Oi! Semono bak nampa dawuh ngersane Sinuwun Prabu Kertajasa Jayawardana. Sapa kang dadi keliliping negara kudu tak sernake. Ngono. Yen pancen kaya ngono ora usah dadak suwen. Ditemtoke kowe apa aku paling Yen pancen manungsa kang pinjul. yo. Lake jajamu. Kilo ampanono sakare Haryo Nambi. Ora bakal beda. Op, oi! Oi! Yo, oi! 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 No! Ambina. Rambut didel kulitmu. Wis loncat saka pabaratan. Lho ngono kok didadake patih amangku kuming kraton Mojopahit.